Yo, tak tompo, nanging ora lewat, balik surat tampan ono pucuran panas itu. Sok metoro lungguh keng prayu, balik barang silo, patik bandar suka. Sabdo katimbalan kulo kanjeng dipati bandar suka. Sok wiseng lungguh hutang satoto, katibaran pawaratan, are kalanggane iki swasana ana ing Kabupaten Gresik. Kepareng matur lepat nuwun pangapunten dalem Kanjeng. Swasana wonten ing Gresik. Kula jumbuhaken lan sedaya panggesanganipun para kawula. Saben-saben kongro jeliti. Wiwit saking Kuteng Argo. Mudhun wonten Karang Pradesan. Umebet wonten telenging kita raja. Sedaya panggesanganipun para kawula boten wonten kekirangan sedaya sami mugra-mugra pindho ala bermadu Kanjeng. Ngatonake gedhe tanggung jawab tumrap Kabupaten Gresik. Ing Kabupaten Gresik. Amung mawantu-wantu dawuhku kelawan jeneng sira. Lambarono jiwa gotong royong kanthi karukuran lahir lan batin anggon nindakake makarya ing Kabupaten Gresik. Ateking Kabupaten Gresik kang kita tebus kanthi pira-pira bebanten lan kusmaning bangsa kang padha kuku ing medan lho. Ayo bebarengan diwangun dadi negara kang adil makmur ora sandang sarta rapat. Nanging siji sing bakal tak rembug ing dina pisuwaran iki ban kader sopan. Astunipun wonten menapa Kanjeng kok ngantos panjenengan ngasakaken pisuwaran aku. Kabeh tong wis ana telung rambahan. Gonku ora nate tetep wajib suwan kabiyantara ing kraton Majapahit. Mongko jejering pengayoman. Kuwi ngono kudu setya bekti marang kawin pangarsa. Leres. Nanging rumangsa pingket sakjroning atiku. Sakwis sing aku ngerti marang lembaran yang secara penuliskan. Cegul teh. Yusut dharmaku. Sing ukir marang jiwa raga. Kuwi mati ora kapundhut dening Gusti Kang Akal Sehat. Nanging dikranah dene wong-wong ing Kraton Majapahit utarane sing Prabu Bramadya. Mula ing papan kene kowe-kowe kabeh pinangka dadi paseksa. Nganti kuwi jagat aku ora bakal sowan ngabel terus ing Kraton Majapahit. Yen perlu aku mbalelo ing Kraton Majapahit. Kakuoning pendosokan pateng ya.
rusak gemon nomor dan oh sobong sodan sang prasetu bona gung supaya nanti yur opo tau ini mulo pekan kapitung ono keloran dan siramu orang kepacin nomor supaya kok malah palu buahmu kebasan lu kok belakang kakang patih mau dados angin penjerati tak wonten ing kacipaten gratu mereka kautus Krisna Prabu Kromato sepatus manci hakun perkawis boten sowan kula wonten negari Mojokerto kakang wetal mereka kula badhe walaka dateng penjenengan nopo sebabipun ngantos kapitung sampun wonten tikang rambahan laminipun kula boten sowan ngabiyantara wonten negari Mojokerto awet setoyo kalau wau rumaus pingket wonten sak lebetipun manah sarang kula ngertos dhateng lembaran yang sejarah ingkang sampun kawur jebol angin kula mukti wonten ing kadipaten Ngati mereka kengen kawas tanah ancik-ancik dateng ngarepanipun tiyang sepuh sak mereka kula sampun ngertos nopo sebabipun ngantos kula dipun pari palenggan wonten ing kadipaten Ngati sepatus kula mboten ngucik menawi leluhur kula menika sedha mboten kapura dening Gusti kang kakon jagat nanging kathah dening tiyang-tiyang ing Mojopahit utamanipun Sira Prabu Kromatejo nggih menika perkara sipun tak regani kersane ya iki ketok bekti tumraping anak lan kula opo sramu kudu lungguh jidang satu pengorak kesipit bakar segera pelan sedangin bapakmu harus suka nangin yang ceramu kena tak empat ojo jarang kue kudu bisa beda-beda aku ngendi kapri bagian nangin di kuas yang mengukuk campur lanpas sebab tartam tuhai oh bakal ngelihatnya anak untuk kalau seorang ini kenang di mulut kekoro podo jadi kurban ini ayo kalau mau kue tak kandi barengan saya ketemu copai tuhai kakang patih mau tuh kalau nela akan gongi panuan kentan bawa kepindah sinau sokatos kundi panjenengan tasak megatosaken dumateng kula. Nanging nyuwun sedaya sedaya kula sampun dados kepunten. Lan dipun sekseni sedaya kula saya kaya kepraja wonten ing kadipaten gak. Ngantos kepeting jagat. Kula mboten badhe sowan kabeh antar wonten negari Mojokahit dhateng mboten. Hei. Tekan kuwi ing kadipaten ya. Ratu yang ngatur orang mungkin membaca salju sama oneng dapat kenwot kaya kapitung pirang-pirang berkotak yang gue juga berarti aku miangkos menawa kersane pun katus motok monggo katus katus wangten di tengah-tengah Thank you.